ayat sing kanggo mbut gawe. Ana. Quran niku cukup. Ya. Ayat sing kanggo nyambut gawe niku sing di warung-warung, ya, toko-toko gedhe kok ora payu-payu. Diwacana ayat Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram Rabbana liqimus shalah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Surat Ibrahim juz 13 ayat 37. Ayat 37. Oh, ditekani ayat 37 surat Ibrahim juz 13. Iki dungane Nabi Ibrahim nalika nyuwun rizki. Nah niki diwaca ping 313. Nganti ra keturutan ya sobek ngono. Nekat iki lho wong pancen hikmahe ngono ku piye. Nah ditambah iki mau ayate nggih surat Ibrahim juz 13 ayat 37. Nek wis ana donga lina Quran wulangane Allah ngene Nabi paling top nika. Ora ndonga gawe dhewe ora. Jan paling top. Nah, terus ditambah. Nek esuk maca Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz diwaca ping 9. Allahu latifum bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwal qawiyul aziz diwaca ping 9. Niki surat Asy-Syura. Surat Asy-Syura juz 12 ayat 19. Ayat 19. Jangan karek nyuwun lho. Nah. Niki hikmahe Quran lho, pirang-pirang rahasia. Sono akeh Quran. Jadi kula sampun matur, donga sing paling top yaiku donga wulangane Allah ring nabine sing disebut nak Quran. Donga paling top. Nanti ya sing ulangane jeng Nabi, ulangane nabi-nabi. Ana donga gawe dhewe. Ana donga dhewe. Wis nggawa bangkelan, ya Allah Gusti. Mangke dugi pasar mugi-mugi bakul royokan. Waduh, niki nawe donga gawe dhewe, kenging-kenging. Nah, ana donga sing ora ndung mboten kenging. Wong kene sampe nek donga sering gawe dhewe. Ya Allah Gusti, muga-muga laris. Untung kadah. Nate napa mboten ngaten niku. Niku ora mboten enten teng Quran. Laris ling untung kadah mboten enten. Kenging, kenging. Mboten enten tiyang donga dodolan napa ya Allah Gusti muga-muga jembrot mboten enten. Niku coba wong stres niku. Dadi donga gawe dhewe kenging. Ampun mboten kenging lucu. Mangke dadi kepenak ngaten lho carane ta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.